Boleh rasanya kayak gini. Mbak yo. Boleh rasakan. Gitu aku cukup berat. Boleh rasakan itu. Kita kardus. Untuk apa? Dalam cukup berat. Rasakan oke banget ya rasanya siapa ya? Dimai oleh orang. Jadi tak makan ya. Tuwak yang ini boleh kalau jelas. Timbang, Mbah. 12 buri, Mbah. Ning timbangan buri nggih. Ini timbangannya nang ya. Nggih. Nggih mawon. Diwangi, Mbak. Itu sudah sih, wih. Nggih, Mbah. 3 kilo, Mbah. 2 kilo. Nggih. Dapat tes joke. Nggih. Tak diwangi meneh. Sampeyan rajin juga nggih, Mbah. Entuk akeh. Rajin. Wong bayang ini kok. Urip dhewean yo kangen dhewe, Mbah. Iya, wis beras, rajin sak. Sembako ya, Mbah. Kerdusnya tak dheweki nggih, Mbah. Ya. 100 kilo, Mbah. Kilo. Yo. Oh, iki besi mahal, Mbah. Oke, Mbah, totalin, Mbah. Dengar mawon. Oh ya. Kula periksa sik. Kok ngerokok dhisik nggih, Mbah? Tak jemuk duit. Sampeyan ngerokok dhisik tak jemuk duit nggih. Iya. Wah, panas sih. Nggih, Mbah. Iki dino iki hasil, Mbah. 15.000. 15.000. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Syukuri saya di oke ya. Semangat pokoknya, Mbah. Ngerokok, Mbah. Oh iya lah. Baik panas kok ini ya. Terus kilo tuh belas li. Nggih. Belas sampai beras nang omah. Beras garam ya turah.